Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi. Gandanya sas mito jati sas mito wang siting dewa Umyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara satata tanjaruk ong teni ramaparana ong dwaja miwang bending ungkung aresang arakyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala kados pundi? Kados pundi Rama Panembahan? Wigatining pirembakan wonten setinggil negari Ngastina.
anggenipun Paduka Rama Panembahan ngrakit srana murih pejahing para Pandhawa. Sanggit rungsit kang ndak rakit wis bisa kasembadan. Pun Bapa tau kandha marang kowe yen wong Nuswantara wong tanah Jawa kuwi ora kena nganggo cara kasar. Merga wong tanah Jawa kuwi padha sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit. Mula pun Bapa nganggo cara sing alus. Pun Bapa nganggo cara sing alus. Pandhawa tak pek rasane tak kanthi rukun karo para Kurawa. Nanging rukune para Pandhawa lan Kurawa kudu ditumbali nyawane siji Semar Badranaya, loro Prabu Kresna. Yen wong loro iki wis bisa mati, tegese Pandhawa lan wong tanah Jawa wis kelangan kasekten. Krana Semar kuwi dadi simboling pamonging tanah Jawa, kang sarta Prabu Kresna uga dadi titising Hyang Wisnu pralambang dewaning katentreman. Mekaten iya. Kalamun Semar lan Kresna wis tumekeng pati, tak kira gampang anggone bakal ngajab sirnaning Pandhawa sing ana mburiku iki. Kowe dukun-dukun bayaran aja mandhek lehmu nyambut gawe, ngombah pamikire titah kanthi pawarta sing ora bener. Sendika Panembahan. Mula kang mangkono kapyakna sing dadi wadya balamu. Krit lampit brungkat kimpul waton lanang nyekel gaman. Nyangking lading pangirising daging bathok wadahe getih. Kresna lan Semar jatahe Pandhawa sing mateni. Ning yen ana sing nganti mbelani Kresna lan Semar, kowe muridku lingga garda sak wadya balamu sing kudu tumandang nok-nok dateng sedika. Bocah temenggung metu njaba pisan dandan ping pindho mlumpuk kaping 3 kabudalake. Lho nggih mangestuaken dawuh. Aja kaya bocah cilik kang dadi lakumu. Sang apate sigara maranata baris nyawiji kumolong dampyak ku mergut lampahe binarung krapyak watang agate ku melarang bagi Sorake rame gumuruh binarung tambur nyang beri suling slompret sesauran minangka cucuing baris budaling prawadya bala gumregut gemya lumaris. Ya.
Bah. Awas. Ha! Oi! Oi! Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pura-pura, sambungan nyambung menjadi satu di pulau Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Oh! Awas. Woi. Wah. Out. Hey. Out tada. Ah. Hey. Hey. Oh, ahi. Woo. Hey. Woo. Hey. Awas. Hey! Hey! Ah! Hey! Woi! Ah! Blok! Woi! Awas! Hey! Hey! Wah, ya! Awas! Woi! Hey! Awas! Hey! Hey!
Awas. Hei. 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 Ayo. Hei. Hei, wah. Waya, woi, waya, oh ha ha ha, iya, oh ha ha ha, waya, awas, woi, ya, wah, waya, mongko kandining tumuwu salame mong hawasiling eling lukitaning alam kadiwedyaning dumehati Koko Prabu Ndorowati Setyaki ana apa? Paduka Koko Prabu nganti kula tumuju wonten ing negaring Amarta saperlu ketemu kalian para Pandhawa. Ya pancen bener Dimas. Awit Paduka wau ngajeng paring dawuh batin jengandika banget ngutawatiraken kahananipun para Pandhawa. Ya pancen bener Yayi. Nanging nyatanipun niki pun dugi wonten negaring Amarta Pandhawa kok mboten wonten. Negara Ngamarta sepi lir sepah samun kahananipun. Dateng mriki mboten wonten sinten-sinten. Nyebar godhongara sabara sawetara Dimas makaten ya. Aja winalik sing dadi rasamu. Nyebar godhongara sabara sawetara ana tetembungan. Yen petenge saya ndedet padange enggal tumeka. Lho, sapa kae? Petrek-petrek sowan ana rene. Lho nggih sinten? Lah ya nungguane papungkuran Setyaki lho niki mangestaken dawuh. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman. Tan pegat mring pangestine tan pegat mring pangestine kadiwedyaning tumati Yayi Kresna.
Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris-baris kang prayitna. Ayo saranta wong ing Gorawati. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kakang Masing Mandura. Kula ngaturaken bojo krami kunjuk dhateng Koko Prabu. Weh, adalah iya. Tak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestunipun Kakang Kokrasana tumanduk Yayi Narayana. Dahat katampi dados jimat maripe mugi andayanana katentreman. Punika Koko Prabu ing Mandura. Lho sapa iki? Kula Setyaki ya. Sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ing Mandura. Ya tak tampa Setyaki ora liwat pangestuning Raka Mandura Tambanana. Kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka mugi andayanana kasantosan. Nitik saking lekering Wadana Jaiting Nitra kang sarta tepunging wimbo. Sajak Koko Prabu Baladewa wonten gembolaning raos ingkang kineker. Sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Mbok menawi wonten ruwet kang rayi saged angudari, mbok menawi wonten pepeteng kang rayi Ndwarawati saged tumut amadangaken. Yayi Kresna kula wonten dawuh iki ngene Yudi. Bubar wae iki mau pun Kakang. Pun Kakang prapta ana ing negara Ngastina merga minangkani layang undangan Kintaka, undangan saka Yayi Prabu Ngastina, Yayi Prabu Duryudana. Praptaku ana negara Ngastina sarimbit kalian kadang para Pandhawa. Merga kadang para Pandhawa ing ripalungguhan iki uga nampa undangan saka negara Ngastina saka ngarsane Yayi Prabu Duryudana. Sak rampunge aku teka mrana kelawan kadang para Pandhawa ning kono ana pandhita anyar katon ingkang peparape Begawan Lomana. Begawan Lomana pancen bener Kresna. Lah lajeng tinemune jebul Posawetara wanci kadang para Pandhawa Purwita utawa Suwita meguru mring ngarsaning Brahmana anyaran kang peparape Resi Lomana iki mau. Jebul Resi Lomana kuwi mau gurune Pandhawa kang sarta gurune Kurawa. Lah lajeng ing sekawit Resi Lomana tarik-tarik tembunge angajab rukune para Pandhawa lan Kurawa. Iki aku isih jumbuh, iki aku isih cocok, iki aku isih mathuk lan gathuk. Sak rampunge Resi Lomana kepengin Pandhawa Kurawa rukun, Ngastina lan Ngamarta kudu didadekake siji. Yayi Duryudana ora dikeparengake dadi ratu, Yayi Puntadewa ora kena dikeparengake dadi ratu. Tinemune jebul sing mimpin bawat peperintahan Ngastina lan Ngamarta kudu Resi Lomana dhewe. Lah ing kene aku wis jubriya rasane ngatiku. Tak tutke sing dadi rembuke Resi Lomana. Sak rampunge kuwi Resi Lomana duwe gegayuhan ngrampungke nggagalake murungake perang gedhe sing dadi jangkaning jagat ingkang winastan Baratayuda Jaya binangun. Sak rampunge kuwi Kresna Resi Lomana durung manrem sing dadi atine. Pandhawa Kurawa diajak nganakake panaliten kenang apa wiwit biyen nganti tekan saiki. Pandhawa Kurawa tansah dredah munggahe Pancabakah. Jarene Resi Lomana merga Pandhawa Kurawa kuwi ana sing ngubupi. Sing ngubupi ora ana liya siji Semar, loro Kresna. Satemah iki mau murid-murid Resi Lomana ya kuwi si Pandhawa lan si Kurawa diperintah lawan gurune ya kuwi si Resi Lomana. Pandhawa Kurawa rukun, Pandhawa Kurawa dadi siji nanging kudu ditumbali nyawanmu ya kuwi nyawane Kresna lawan nyawane Semar.
gak cukupe Kresna. Aku kepengin ngayomi marang jeneng para siadi. Merga iki kahanan kang banget ngutamatiri Koko Prabu. Piye? Menawi ndahar atur kula sumangga sak mangke. Menawi niki mangke kedadosan menapa-napa kula aturi sabar. Sabar, inggih. Menawi Koko Prabu mboten sabar niki mengke kahanan malah sangsaya ngombro-ombro. Mila kula aturi ngrakit raos sabar ing pangraos. Sampun ngantos gumunan aja nganti kagetan menapa malih gampang percaya kalian tiyang asanes. Apa bisa Kresna? Kamangka dandang sumyang jeriwanci lelewa ginawa mati saka banyu ngecon. Watakipun Kakang ya kaya ngene iki. Ketapan mara tangan yen ora ngono malah dudu Baladewa Kresna. Lho, kantun paduka kersa ndaratur kula menapa mboten? Menawi kersa ndaratur kula purun dipun ayomi. Menawi mboten nyuwun sewu, badan kula badhe kula ayomi piyambak. Yo, yen ngono aku tak sabar. Aku manut kowe Kresna. Pun to nggugu kula. Jimat sing paling ampuh, gaman sing paling landhep niku amung rasa sabar Koko Prabu. Lho, sinten nika? Ranane wong ya luhung tetah lopo kurang kuling elinga solah jatmika ing wah jlitheng Kresna kakangku basaku katur ya Yayi Werkudara wis tak tampa. Pangestunipun Kakang tumanduk Yayi Wejasena tak tampa tak gegem dadi jimat. Koko Prabu Kresna kula ingkang rayi Madukara sembah pangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha kaya ya kaipe wis tak tampa raliwat. Pangestunipun Kakang ditampani kaipe kula tampi asta kalih kula pundhing mestaka andayanana kasantosan. Koko Prabu, piye Kresna? Punika Kang Rayi Njodipati kalian ingkang Rayi Madukara. Paduka mboten mbagekaken ingkang Rayi kekalih. Jarimu aku mbok kon poso sabar Kresna. Lho nggih. Ning apa to salahe mbagekne karo wadine? Wis ora. Mbagek mbageke ora patheken. Timbang iku aku ku nesu, aku iki muntap. Batal poso sabarku. Oh nggih pun. Dara. Jlitheng Kresna kakangku piye? Apa karepe siadi dene tanpa pepoyan merpeki marang pun Kakang? Sumurupa Jlitheng Kresna kakangku. Wektu dina iki Pandhawa wis manunggal ana negara Ngastina. Nyecep kawruhe Begawan Lumana. Mula kang saka iku aku diutus guruku supaya
ngaturi rawuh jeliteng Kresna kakangku bareng sak lakuku tumuju ning Astina dina iki. Nuwun inggih duka Prabu. Rama Begawan Lumana kepengin sanget pepanggihan kalian paduka Njeng Koko Prabu. Kosik. Pun Kakang krungu kabar yen to sakmengko para Pandhawa meguru ana negara Ngastina, kabar mau kabar sing bener apa kabar kang kabur? Aku wis matur ana ngarep para Pandhawa wiwit dina iki wis manunggal kekuatan dening para Kurawa nyecep ilmune Resi Lumana. Lah banjur kok pun Kakang dadak dirawuhke ana negara Ngastina kuwi duwe perlu apa? Guruku Begawan Lumana kepengin sambung rasa sak pejagong karo Kresna kakangku. Aku ora kebawah perintah dening sapa wae. Nek pancen gurumu kepengin catur netra sak pejagong karo aku, kon teko rene tak ladenane apa butuhe. Nanging yen pun kakang kudu brangkangan tekan Ngastina, Kresna ora kebawah perintah. Lan sing gedhe pangapurane. Gurumu ora wenang merintah aku. Karo meneh ora ariken rasamu Werkudara. Lan kowe Janaka. Kurangane apa? Kurangane apa Kyai Semar Badranaya kae? Kae dewa kang pengawak titah. Menungsa kang jiwa dewa. Kowe kok meguru karo pendhita tandurane Kurawa sing durung karuan jluntrunge, ora genah sanat lan nasape, ora genah papan lan dununge. Tegese kowe ora gelem sapatemon karo guruku Resi Lumana. Pun Kakang wis matur, aku ora kebawah perintah karo gurumu, nanging kowe linga. Pandhawa lan Kresna kuwi ibarat kreta jaran sak kusire. Maknane kreta jarane Pandhawa, kusire Ratu Ndrawati. Kenang apa? Kreta jarane ana paran, lah kok kusire malah enak-enak. Tegese kowe lirwa karo kewajibanmu. Lho, kosik to tembungmu iki kuwalik Werkudara. Pancen bener Pandhawa lan Prabu Kresna mono ibarat kreta jaran lan kusire, nanging kowe kudu eling. Kreta jaran kuwi iso mlaku merga manut karo kusire. Wong kusire penak-penak ning kene kok kreta jarane cenanangan tekan kono ki gek sing ngakon sapa? Juaran Belgedes kuwi. Sabar Koko Prabu sabar. Ya ding lali aku lali sabar. Poso sabar. Sabar Bos. Yo. Sabar. Nek pun Kakang ora ngakon lunga, kowe aja lunga. Kowe lunga nyang Ngastina kumpul karo Kurawa tanpa taren tanpa pamit karo Ratu Ndrawati. Janjane pun Kakang ki ndok anggep apa? Ayo. Bener kuwi. Timbang ngingoni jaran ngono kuwi wong ngingoni jaran kepang. Rasa dadak ngingoni, guru nyumetke dupa tok paling. Juaran Belgedes, jaran ra kena diatur karo kusire. Sabar. Yo poso sabar. Poso sabar Bos. Yo Cake yo. Tak sabar. Panjenengan aja kesusu nesu. Yo. Panjenengan poso sabar. Eling-elingen Werkudara lan Janaka. Mbahmu Begawan biasa kae pendhita sing kesdik paningali. Mumpuni njaba jerone. Ing atase mbahmu dhewe ora tau mbok guroni, ora tau mbok bekteni. Lah kok kowe malah meguru karo pendhita saka njaban rangkah sing durung karuan nyatane. Karepmu ki piye Werkudara? Adalah pancen tak akoni Ratu Ndrawati ratu sing wasis. Wong pinter omong, pinter guneman. Kowe ora ikhlas to? Kowe ora lila to Pandhawa lan Kurawa rukun. Ya ngono apa piye?
padu-padune Ratu Ndwarawati wedi kelangan kawibawan. Kowe wedi omonganmu wis ora dirungokke karo para Pandhawa. Saiki wis cetha ngegla kang tanpa warana. Kawibawane Ratu Ndwarawati kuwi gur nemplok ning para Pandhawa. Ibarat tanduran, kowe kuwi tanduran kemladean. Kemladean kae ora iso urip nek ora nemplek ning tanduran liya, cangkem elek. Kowe iki ning kene dadi apa? Senopati. Kewajibane senopati njagi lestarining nagri lan kawibawaning ratu. Nalika ratu diancam kawibawane, Setyaki kudu tandang. Setyaki tandang. Iya. Kok patih sengkuni mbok antem, srek ati kula. Tokone tutang tuding. Maido panjenengan jare ratu ora duweni kawibawan. Jare ratu sing kawibawane ngurut nemplek nyang Pandhawa. Jengkel batin kula. Bener kuwi. Bener kuwi iki. Ora salah. Ora iso nandingi Kurawa sak Pandhawane rasah nganggo jeneng Singa Mulang Jaya. Jare sabar. Lho, nek aku sabar, lah kok ngajangi? Kok ngajangi? Kan ngajangi ora nandangi. Oh, kayak gendir tenan. Mong dikon sabar kowe. Koko Prabu dipun ayomi. Madek. Ana dongeng enthik-enthik si panunggul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat Allah iya bener kandamu lali sumber kapiwasan Masmiber panonku pating kalebyur Satriya bungkik kakik sapa iki Setyaki aranku Setyaki Singa Mulang Jaya Singa Mulang Jaya Bima Kunting Resni Wira bali takon ana prajurit segelar sepapan sapa sing dadi cecundhuking laku Kekasate Ratu Gustiku Prabu Lingga Garda Temenggung pangkatku Salukat katut mbarat kang dadi kekasihku Salukat katut mbarat pancen bener Sumedya lakumu nyimpang iwah utawa nengen arep menyang endi? Goleki Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Yen wis ketemu kon ning Astina dina iki uga. Yen ora gelem Prabu kelak rampungi dina iki. Ora usah goleki sing ora ana. Iki Setyaki ya Singa Mulang Jaya sing dadi wakile Prabu Kresna. Sembodo kang jinangka merjaya nalindring Ndwarawati. Lamun wis kelakon bedah dadane ilang nyawane Setyaki wani kalaku entek wedine kare wanine bapo babar nyopo kedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapituk buntute ulut tapangin kekejeruk kaya manuk beranjangan
cangkang kandeling kulitmu jumenggeling sudukanmu yen pancen wis satra sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu tumpang suh tebiadat amleng sati kamu kurani kowe hei awas hei edan-edanan awas wah Leno dadi kondo we cobaan hei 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 wah hei ah what hei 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 yo hei cepet ya kamu derajat apa we awas hei hei ya hei tanda kowe hati wah wah ya wah awas sih Ojo Melayu woi wah mati aku wah yo hei waya oh oh wah hoi wah hei oh oh ayah wah hei hei was hei cepet jagamu derajat opo kowe hei yo oh ah hei ai sia hoi ah oh yo hei waduh mati aku hei ha hei oh hei oh hei hai wah motiar kowe jajat opo lagi hei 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 lho luput iki hei ah hei ah oh hei hei ah ayya hei ah waya hei hei ah hei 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 ayo maju ngembelon dasmu hei pa oh ha oh ah oh ah ngadeg kok wis ngadeg yo hei ah
Wah, edan-edanan. Wah, hei! Hei! Wah. Ya, hei, ya! Wah! Ah! Wah! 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 Yo! Woi! Awas! Woi! Setyaki ora takon. Sapa kowe? Kumandang garbo. Ratu Durati kon rene. Wakili Setyaki edan nganggo wakilan barang maju. Wah. Ho ha hi ho. Hei, ambruk siji loro telu, modar kowe. Jentos ke watu. Wah. Hei, kopral wis. Wah. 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 Yo! Awas! Oi! Mati! Put! Au! Itian luar biasa. Hos! Hit hu! Lo mlunder ho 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 hai ha ho hey ya wah hus hit ho hai ya ho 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 hit hoi hoi mati kowe derajat opo? Head, out! Hi, ho! Aja mbok koceli! Hei, ya! Oh, werek we. Wah. Ho, ha, head! Wah! Hi, ho! Ah! Aduh! Wah! Hei, hei! Hei, ya! Wah, ya! Ah! Wah! Ayo, Ndiliani. Wah! Awas, Rananggana santan endong den palangit datan gegre Dikdaya barang mati tak wujuti Satyaku jroning ati
ingsun labuh bangsa hanjrah arum asma reki Padha mundur. Oi! Hai! Yudakat dewa Bathara Sesaring Bathara jagat. Lingga Garda. Gulungan genderamu bongko ana bebak kekawanmu. Ayo, Setyaki musuh tanding meneh lawan Lingga Garda. Ngejak pirang ndelok ladeni. Dadi sekaran jinggo kowe. Was. Hey, oi. Hiya, woi. Oh. Yo. Wah, was. Hey, hey. Play, waya. Rajian opo we? Hei, oi, aoi. Wah. Play. Wah. hey Oi. Ah. Oi. Hey, hey. Oh. Hey. Ah. Waduh. Hey. Baya. Baya. Wait. Baya. Wah. Hey. Hey ya. Hey, hey. Ah. What? Hey, hey. At, ow, ow. Ah. Wow! Oi! Yes! Yo! But hey! Awas di Banyarang teranjang kowe. Ha! Ha! Woi! Wah! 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 Wah!
Apa iki? Iblis lanat. Sapa nibak negaman tanpa pariwara nantang perkara Prabu Baladéwa bosen urip. Piantete. Ah! Ah! Ada mangat buah dilek. Sapa iki? Kowe sapa? Rodok mundur to. Ayo ngaku. Linggo Gardo. Kowe anak buahe Lomono. Ngono apa piye? Anak buahe Lomono, pancen bener. Ayo minggat. Yen isih kepengin dawa umur, isih kepengin nyawang sorot ing rembulan kang sarta isih kepengin ngemut legining kula minggato. Minggato tekan kene. Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan piye? Sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan. Karepmu piye? Ratu Ndwarawati tak kon teka ning negara Ngastina. Kalamun ra gelem tak babare pisan, tak ilangne nyawang Ratu Ndwarawati. Edan-edanan. Kowe ngemping lara nggejah pati mrai tatal ngriajiawu. Nantang perkara Ratu Mandra Prabu Baladéwa, kowe ketok gagah ning tanah Sabrang, ning tanah Jawa petuk buantenge tanah Jawa cekel-cek idek kene ora iso kumpul karo bojomu. Wah! Yai! Wah! Wah! Ayo! Ora gaman petewa sekti meguru. Ampiau nyuruh rebut menjangan mati. 1000 baru aju. 100 baru kabur. Anggepe apa? Nantang karo Prabu Baladéwa. Ora ngerti Prabu Baladéwa. Ratu ora kuat tambu tantang. Ayo. Hai, arep ning ndi kowe? Arep ning ndi? Arep mlayu wis sawangan matamu. Apa iki? Patek kowe. Ayo. Ki apa iki? Pusaka Kyai Nenggala. Wis pirang-pirang nyawa sing diuntapake karo pusaka iki kelebu kowe nek enak tanduk nyoh. Mudar tok, mudar. Ratu Mandura dijarak. Ayo. Ngadeka. Ngadeka. Cakromengan kok dilawan. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggap kawrapun perang kang hobro Marakota Kakang Dewa Bathara Jagat Pramudita Lingga Garda dipateni karo Prabu Baladéwa. Tak akoni Ratu Ndwarawati ora kena sinangga gampang. Nekuk penjalin golek dalan liya. Ora iso mateni Kresna ya mateni Semare. Ora iso mateni Kresna ya mateni Semare. Budal ning Karang Kadempel nyimpang dalan nekuk pendalin. Ora mikir
Sira sresa alamat gesang Sira aja padha ngasula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sambrana supaya datang kecitra Koko Prabu Kendel Koko Prabu wah tresno minyak langening kalang iwan aglar pandamun saara tinon lerek kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasare mangsa katiga ing Koko Prabu Mandura piye Yayi semunipun mesgul manahipun Yayi Werkudara lan Yayi Janaka kersane siadi piye nanging pun kakang tetep ora negakake utamane iki mengko Pandhawa bakal dadi korban mergo aku ngerti mergo aku mudeng pendhita tandurane para Kurawa iki mengko mesti mbebayani tumraping para satriya inggih kula kaliyan Koko Prabu kedah waspada ing lair kang sarta batin mugi-mugi Pandhawa saged wangsul malih dhateng lajering bebener lan kautaman Koko Prabu iya Yayi banjur iki prayogane kepiye sumangga kula kanthi nuju wonten ing Karang Kadempel amarpeki Kyai Semar ingkang dados pamongipun tanah Jawa sinten ngertos Kyai Semar saged paring pepadang tumrap lalampahan menika ya manut Yayi kinutang-kutang tansah bisa leladi rasa tentrem ngayomi tata susila dadi terpatulodo seperti iku sanabongan kudu dadi sana mari guna kaya Lure kabudaya itu rasa sekali lagi sampai pede ibu sarabongan kudu dadi sana urip kudu kaya urip kaule lore kabudayan Indonesia nyai bangsa manca rahayu kata pangambar
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren Mas Gareng. Wah, iya ya Le. Leren sawetara kanggo ngendhoni swasana. Mengko leren sedhela raketang telung tembang rong tembuang gek dibacutke lakone. Iya, Selamat pagi Dik Bagong. Pagi Mas Pedro. Ayo. Wah, luar biasa, luar biasa. Dasaripun ing wekdal sakmangke kula Mas Gareng kang sarta Dik Bagong bot-botipun nampi dawuh saking keluarga ageng nunggih punika Bapak Imam Maksum kalian Ibu Arya Yuyun ingkang dalu sakmangke ngadani nunggih punika adicara tasyakuran pernikahan. Ngono ya Dik Pedro. Nggih. Wah, luar biasa. Bombong kawaran bunga ya. Mas Pedro iso suwan rene nyambung tali silaturahmi, nyambung tali paseduluran ing antaraning awake dhewe saka Nganjuk kang sarta keluarga besar nunggih keluarga besar Bapak Imam Maksum kalian Ibu Arisa Yuyun. Nggih Dik Bagong pancen kapara nyata. Ora lali temantene